Jodoh, pati, rezeki kapan tumekone menungso gak ono sing iso nyangka, nggih. Ning titi wancine Gusti kang akarya jagat bakal jebol nyawane awake dhewe. Nek wis kaya ngono, sifat adigang adigonge menungso pupusen ilang ana. Sugih lir kado kaya ngopo, pangkat derajat sinanding begedu donya, nek wis titi wancine Gusti Allah lewat malaikat Izrail jebol nyawamu, njur apa sing mbok gul-gul ning ngarepe Gusti? Bondo gak kena dadi agul-agulan, pangkat derajat gletak ora ana manfaate kabeh, nggih napa mboten? Lah, nek wis ngono kuwi apa sing digawa awake dhewe? Halo, halo, sing mbok gawa apa? Ngamalmu. Sing mbok gawa apa? Ngilmumu. Sing mbok gawe sangu apa? Anakmu sing padha soleh-soleh.